Saking kutha Gudeg nggih. Apa? Saking kutha Gudeg. Sing saking kutha Gudeg apane? Jenengan wau napa? Pesinden rada budhek kok saking kutha Gudeg. Ah nggih saking Jogja, saking kutha Gudeg to. Ah, ya bener saking Nggih. kutha Gudeg. Ning aku ora omong kaya ngono kuwi mau. Mboten to? Ora. Kula ngenten nek saka kutha Gudeg ngono. Ah, ya wis ora apa-apa, wis butuhe rupamu ayu perkara kupingmu bosok ora masalah. Ya. Mboten bosok, Ora bosok piye? ming rada budheg. Lah saiki tok akoni saiki. Ya. Biyen-biyen ora tok akoni, saiki tok akoni tenan. Ya. Ya. Nembang. Napa? Nembang. Nembang napa? Nembang lagu kok nembang apa? Nggih lagune napa? Lagune apa manut kowe iki pamundutan wis entek sing tok senengi apa? Napa? Waduh. Sing tok senengi apa? Tembang. La. Sing tok senengi apa? Sing kula senengi. Heeh. Tembang. Ah iya. Oh nggih. Napa nggih? Apa? Biasane sing tok senengi apa? Napa, Pak? Wong nganggo son kowe ra krungu kok nari kono. Karena ya do, napa Pak? Ngono ya rati aku. Lah iya wong mbok dipresake tin maneman ora. Iya. Nggih. Napa? Nggih piye? Tembang apa? Lali janjine. Lah ya. Ai janjine? Nah? Lali janjine. Nggih. Ya, slendro apa pelok? Napa? Slendro apa pelok? Slendro. Enten sawerane? Apa? Enten sawerane? Iki ora ngrembug saweran. Lah napa? Slendro apa pelok? Oh. Pelok niki pun niku lho pun balik kok. Oh ya wis. Mas Geter yang seru nggih, Mas. Ah, nganggo tabu saron, teng. Aku ndak ora krungu. Ayo sinden rada bosok ngene iki. Ya wis ning ndi melu. Ayo saking kelayune ana. Ya ketiwiti. Kula nggih Cen Ayu, Pak. Apa? Cen Ayu. Kelayu kok ayu. Oh, Klayu to. Kelayu. Krungune Ayu. Kelayu kok ayu. Ning Ayu mboten. Ayu nek li ayu. Ya ning kupingmu gantekno. Ya. Ganti napa? Golek spare part kuping ngono dadi ora men ketok rada cetha ngono lho ya omong. Napa jenengan kok saru to? Muni piye? Muni sem apa iki mau? Muni apa aku? Muni Hah? Muni truk ora apa-apa, muni apa aku? muni sempak ngono mau. Spare part. Napa? Spare part. Apa niku? Spare part iki wah. Apa ya? Apa cukup cadang? Tinggi napa? Nggo ngantem ndasmu kowe. Lah pripun ta? Wah, pasumah mumet aku malah. Boten lho, nek niku dienggo montor lah kula dite montor lho. Kuping, spare part kuping. Napa jenenge? Ditambahke kupinge. Kuping Ditambahke. kalih jenengan. Lho, aku ngopo karo aku tambahke karo bojomu kono. Kalih bojo kula ngapa? Ayo ditambahke kupinge. Kupinge tambahke. Nah. Ndi duwite? Lho. Duwite ya duwite bojomu apa aku ngopeni kowe kok ya. Moh ngopeni kowe. Lah napa? Wong kupinge kowe bosok ngono kok kon ngopeni nek nembung apa-apa mesti kleru ora. Oh niku pancen enak Pak tempe bosok. Wis gek Jenengan tiba. kersa tempe bosok. Wis. Wis napa? Wis kowe ngerti tempe bosok wis. Remen Pak. Remen. Remek seneng. Nggih, sesuk kula tumbaske. Ya, malah ngrebuk tempe bosok to. Nembange malah lali janjine. Ya, dibawani. Aja turu sore kaki. Ya. Bawane niku napa? Heeh. Sing gawane. Heeh. Gawane mawon. Gawane piye? Sing gawe niku kitiger. Oh iya gawane ya kena. Nggih, kitiger niku nggih. Heeh. Dina Minggu. Nggih, pun ngerti. Dina Minggu kang tak anti
suarane ya apik. Mas. Aja tok gagas aku le omong to. Kowe Napa, Pak? konsentrasi nembang wae. Aku mek ngalem kowe suarane apik. Suarane napa? Apik. Oh, nggih. Tina Napa, Pak? Ora apa-apa. Jenengan ngendikan? Ora. Lah niku wau napa? Aku ora omong apa-apa ya, cak kok malah nek ra Mak. Ngono, mek aku mung muni ngono kuwi. Nggih. Anane picerasa maya Pinter. Golek alasan. Napa, Pak? Aku mung nirokke cengkokmu ya. Jenengan mboten ngendikan Ora. enten Ora. sawerane? Apa? Enten sawera. Ana. Pundi, Pak? Nggih, nya. Engko tak kei kowe iki ning amplop iki wis. Nembang sing apik sik. Hah? Hah? Nembang sing apik sik. Nembang sing apik nggih. Nah. Krungu niku krungu. Ha iya. Ngandur-endur angen dukur. Napa, Pak? Ora. Mboten omong. Wah, jan bocah iki ora omong apa-apa kok napa Pak. Kayak krungu tin ngono. Lah tut ngono. Aku wis ora Yo. Oh
Samunipun kadenangan kaliyan ingkang Rama, jaba nyatanipun ingkang Eyang Nalendra Ndrawati menika mboten kok ngrencangi utawi beneraken barang ingkang sampun leres, nanging sing bener digawe luput, sing luput digawe bener. Buktinipun mboten ngrencangi ingkang putra Prabu Stijo, nanging malah ndombani dhateng atmajanipun inggih menika Raden Sombo. Nuwun pamunten. Menapa ngaten menika sampun dados tiyang sepuh. Wekasan murka ingkang Rama tumunten paripaksa wantun kaliyan ingkang Eyang inggih menika Prabu Kresna. Dados jalaran sedanipun ingkang Rama, mongko dipun pejahi dening ingkang Eyang piyambak. Gusik, kowe aja ngawur. Kowe aja ngawur. Ngertimu saka ngendi? Kowe aja gawe urip-urip atining sawarga. Sejatine aku wis ngerti kabeh lelakon ingkang dumadya ning Perang Gedhe Kujari Suta. Aku wis weruh kanane Kanjeng Rama pancen nampa kahanane yen to garwane digebang dening adine lanang ya kuwi Paman Sombo. Nanging nalika semana Paman Sombo bakal dirabekake dening Kanjeng Rama. Turta miturut ature Togog Kujari Suta kuwi kodrating jagat. Tegese kuwi peperangan ingkang wis pinesti dening panguwasaning dewa. Kuwi kudu kelakon, diselakana tanpa guna. Nadan diduwa kaya ngapa Kujari Suta tetep kelakon lan wis kudu pinesti kodrating dewa. Kanjeng Rama kudu seda ning Perang Kujari Suta. Sarana Kanjeng Rama seda ning Perang Kujari Suta mau, sing nyedani pancen Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna. Ning Kanjeng Eyang narbuka swarga tumraping Kanjeng Rama. Kuwi miturut ucape Trogok. Dadi kowe aja molak-malikke kahanan, kowe aja molak-malikke crita. Menika ingkang matur sinten? Ingkang matur kados mekaten menika sinten? Kula nuwun sewu, Togog menika mung batur. Batur ki ngertine apa? Batur menika makananipun namung wonten wingking. Lah kok iso crita dakik-dakik? Yen Kujari Suta menika sampun dipun kodrataken dening panguwasaning dewa menika, wah menika ngawur gawar ngawur. Menika mboten wonten buktinipun. Ingkang saestu menika inggih kamurkanipun Prabu Setijo. Ingkang boten narimakaken garwanipun dipun gebang ingkang paman inggih menika Raden Sombo. Tumuli Nata Ndrawati malah ngewangi dhateng ingkang putra Raden Sombo dados perang ageng. Prabu Setijo dipun sedani ingkang Eyang piyambak. Kosek to, kowe aja ngawur. Sinuwun. Nyuwun pamunten. Kedah dipun taliti langkung mermati dipun glejah, dipun timbang-timbang digelar lan digulung. Togok wonten dawuh meneng sik inggih. Kowe aja ngawur. Togok ki aja tok unekke batur, Togok aja tok unekke Panakawan. Najan Togok wujude kaya ngene iki wong wareg mangan gemalaning jagat legiasi ning kahanan. Togok wis ngerti sejarah ingkang dumadi. Selagine kowe mung kawula, kula nuwun sewu. Menawi Togok menika nak namung dapur nampi crita, ning nek kula rak sumerep piyambak lalampahan menika. Lho, apa kowe weruh dhewe? Saestu kula nyumerepi piyambak. Kula nyumerepi piyambak nalika semanten ingkang Rama duka, tumunten nitih Garuda Wilmuna. Nedya tedhak wonten negari ing Ndrawati. Nalika semanten ingkang Eyang Nalendra Ndrawati jumeneng wonten ing pagelaran. Tumuli sumurup ingkang Rama kekablak wonten ing antariksa nitih Garuda Wilmuna. Ngisis senjata cakra dipun lepasaken saking kancing gelung. Natas jangganipun ingkang Rama seda tumunten kasampailaken wonten ing anjang-anjang widodari dados jalanipun sedanipun ingkang Rama. Mboten kok mekaten ingkang paduka tampi miturut aturipun Togok menika kleru. Sing bener menika ucapipun Kertiwindu. Wah, ato Mas Kunti tuwa. Ora lega asane ngatiku yen to sak suwene nguripe Kertiwindu ora gawe geger negara Ngastina aja duntang Kertiwindu lebih ning ati. Sapa ta Cagak? Piye? Sapa ta kae? Kertiwindu. Kertiwindu ki sapa? Kertiwindu ki anak Sengkuni. Wo, mula cangkeme elek. Lah iya. Wong kok kaya ngono, Danyang Swela. Danyang Swela ki anak Asatama. Terus
Dursabala sing mburi mau? Dursabala kuwi anak Dursala, kuwi putu Dursasana. Waduh, turas Kurawa kabeh. Heeh. Piye Gok Ratu Gustimu kok murka kaya ngono? Batur ki pangembating catur. Nek iso dituturi, ayo dicegat dalan dikandhani sing apik-apik. Merga saka pocape Kertiwindu sing ngarepmu obak-obak katentreman negara Mestina. Sarana nabuk nyilih tangan mengko malah geger kahanane. Ya to nek wong Mestina ki padha paring pangapura karo Gustimu Prabu Sawarka. Nek nganti dipateni disusulke karo Prabu Setija, kowe karaku kelangan juragan. Ayo doyak saiki Gok. Oh. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep tutur-tutur karo Sawarga iya. Ayo minggir. Semingkir wis dadi niate atiku dituwuh lamar swara wirang sedane wong tuaku. Ora lega rasane nek ora nyidak-idak mestakaning Ratu Ndarawati. Sabar, sabar. Sabar, Bang. Sabar. Ora ngono kuwi ora iki gawat lho lho. Heeh. Sabar ditata penggalihe. Ditata penggali ampun kesusu. Ora iso ditata. Wah, gugu karepe dhewe togok kuwi pancen menungsa kurang tata. Mbok enggokke lakone. Mbok gawe bener. Mbok gawe apik Ratu Ndarawati ning jatine bosok gedhoane. Mangke riyin kula tak matur. Sampeyan niku nuwun sewu, Nalindra kok gampang doyong adege niku pripun? Sing jeneng ratu kuwi kudu duweni jati diri. Nek duweni jati diri wekasan iso angendhaleni diri. Sampeyan tepung kalih Kertiwindu niku sinten? Kertiwindu lho, niku anak Sengkuni. Lho. Niku anak Sengkuni. Kula nuwun sewu, napa sing kula aturke niku bener. Ingkang Rama nika nuwun sewu, seda sampun dados kodratipun. Nalika semanten Nalindra Ndarawati sampun ngendika kaliyan Kang Raka Prabu Baladewa, Kaka Prabu menika sampun boten saged dipun selaki. Gojali Suta dumados perangipun bapa kaliyan anak lan menika sampun dados kodrat lan pinesti Setija kedah pejah saking tangan kula. Mergi menawi boten ngaten badhe katutup lawanging swarganipun Setija. Sinuwun Kresna niku ngendika ngaten menika. Mboten kok sinuwun Kresna menika mbelani ingkang paman anggenipun gebang garwanipun Kang Rama mboten. Mboten ajeng dumadi kaya ngoten. Mboten nonton Prabu Kresna kok melindungi wong demenan niku mboten wonten. Adan. Mboten ajeng kelakon. Sinuwun Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tungkang nentremke jagat. Napa sing dumadi wonten ing jagat? Sinuwun Ndarawati ingkang eyang menika sampun prisa. Ora kok sampun Sinuwun Prabu Setija kok kaya didhetake Kertiwindu niku mboten nyata sinuwun. Mula kula aturi sareh. Mergo nek mboten sareh niki sampeyan padha karo kula sebut iwak kecemplung ing wuwu, sulung mlebu geni. tangeh kelakone Urip mesti bakal tekaning pati. lho kowe ngias karo aku. Kowe nyembe karo aku ngilani dadaning putra Traju Tresna. Mboten. Kula niku mboten ngilani sapa-sapa. Ning kula niku apal karo wong Ngastina, apal karo Pandhawa. Pun mang bayangke Pandhawa niku ming 5 cacahe. Perang Bratayuda mungsuh wong 100, Kurawa 100 cacahe. Monggo ratune Srayan Kurawa sing mbelani Kurawa pirang-pirang ewu Nalindra kabeh mati kabeh. Teng Bratayuda ming mungsuh wong 5 lho. Napa melih sampeyan niku ajeng males dituwuh kalian sedane Kang Rama mungsuh Prabu Kresna, durung ketemu Prabu Kresna ketemu Pandhawa. ora coba napa mboten Nyemlangi. Dipikir Om. Ora ming maton, wah apa-apa kok mati dening aku, mati dening aku. Rek nika didamu mati dhewe. Konjur apa-apa arep dipateni ora.
Sampeyan ketemu Pandhawa malah cilaka. pun apik sampeyan ngaturake Glondong pengareng-areng peni-peni Raja Peni guru bakal guru dadi katur kalian Pandhawa wong urip teng alam padang niku nuwun sewu apike sugih sedulur. duwe dhuwit pirang-pirang miliar duwe derajat sundul langit nek randi kanca Kaya wong melarat dhewe sak donya. ning arep cukup uripe sedulure akeh Kaya wong sugih dhewe sak donya. Ngaten lho. sampeyan bibiti peperangan kalih Tiyang Ngastina kula nuwun sewu sing repot kula sebabe dadak golek silian Bandosa. lho nggo ngopo Nggo ngusung sampeyan niku. Sampeyan bakal mati ana musuh mriku kok. ora janjane kowe iki percaya ora karo kadidayanku percaya ning nuwun sewu kadidayan sampeyan niku durung Paja-paja Kang Rama niku kagungan aji Pancasunya reksakaning bumi. pendak sedo Tiba teng Bantala urip meneh ning nyatane mungsuh Pandhawa mungsuh kengeyang kentekan akal. Kang Rama Seda niku lho. Sampeyan ora duwe aji, lagi duwe aji lembu sekilane glelenge Raja Majamak. Sampeyan niku lho. Monggo kula niku emoh nek dak duwe aji lembu sekilan. kok emoh Malah padura bojoku kok. sebabe Kayane kena ning isih sekilane. boyong lho niku lho kedahipun sampeyan kudu iso Menggale ora sak penake dhewe nek sampeyan ndar aturipun Kertiwindu sampeyan didu karo wong tua sampeyan dhewe pun saniki mang penggalih. kula arep matur Kathah-kathah matur apa anane nek digugu ya monggo, nek ora ya terserah. Monggo dilanjut, monggo mboten masalah. Ning kula tak golek ambulan. nggo ngopo Nggo ngangkat ratu Gustimu kuwi. Kok nggo ngapa ora? wah aku kudu piye kok lah monggo mawon kula aturi menggalih nek ndaratur kula niku sampeyan kudune sabar nek sampeyan nuruti karo ati nggih monggo kok wonten dawuh apike ngene saene pripun aku tak ngamuk nang Ngastina lah kok malah diteruske lho niku wis ngaturke apik-apik kok Terus fungsine napa sampeyan ngamuk kula tak takon? Fungsine napa? nek pancen ana wong tuwa sing iso tutur-tutur karo aku nek pancen ana Nayaka Ngastina nek pancen ana priyagung Ngastina sing iso ngandani karo Prabu Sawarga aku lagi percaya yen men ucapmu ucape Kertiwindu kuwi gawe goreh gawe bingung atiku jroning bingung luwih becik tak cobane wong Ngastina lah rak malah elek to lung Wis jan. Ajeng dicoba pripun? tak coba kok Dicoba ning dituku lho. Ora me dicoba-coba lecek. Dicoba kudu dituku ora sampe naik. lho ora usah sembrono meneng tenang wae ora ndut gendut aja nekat-nekat ndut Heeh. ngoten kudune sampeyan wis meno ora sampeyan melu sapa ketok aku arek tok-tok gawe geger negara Ngastina yen perlu tak tenani perkara iki yen ora ana wong tuwa ora ana wong grang sing nuturi karo Sawarga aku ora bakal percaya nek ana priyagung negara Ngastina sing nuturi karo Sawarga bakal tak agem ngendikane nggih niku ucap sampeyan dhewe yo nggih monggo kula dherekake sinuwun Lake Mbak, monggo tak ngerti aku. Ayo. Ya kanca neng kisih gembira. ngawur Mbok sing prasaja aja citra mundhak atiku kalo yen sliramu tansah citra iku ra ayo Alon.
Wah iya. Nggih, Wah, Pak. penak tenan. Ya. Ya ming jogetane urung iso iki mau. Ya. Nek jogetane iso apik tenan. Ngono ya, Mak. Heeh. Terus sambunge iki mau apa? Gelang alit ta? Ya tibake gelang alit ya. Ani lunggose men di agar Wahyu Mbak Ayu. Ya, wah, sinden gua dadi kaya pitik lehor kabeh to iki. Piye? Duh banget ra umum. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Tak wis padake bareng wis nyandang Jawa ki jan lemu-lemu kabeh. Ya, ayo gelang alit diaturake Mbak Ayu Purwarestari. Nganggo dibawani ora? Bawani, Mbak? Ya. Ya, di gelang alit ki mau. Gelang alit. Kudu gelang kalung. Ya. Ya. Mangga. Ya. Langsung napa nggih, Bawa? Dibawani men kepenak. Ya, mangga. Ambiat mayon nggih. Ya, heeh mangga. Ya, heeh mangga ya. Pripun to? Ya wis kek mambiat mayon. Ya. Mambiat mayon. Paman. Soarane gending belap miangan nyarambiai nuswan toro yanyu wangi kulon gunung wetan segara Lor lan kidul. lor lan kidul alas angker kang kaliwat liwat pelamyangan pelamyangan Ya. aja takut Tanah tanah India ku meliaring taman sari nuswan toro ya, mangga gelang alit ya.
Thank you.